Cek apa ya? Izin ndelok surat tanah, Bi. Yang Iya, dalam, Bi. takon aku Takon apa? delok surat tanah wae. Menungso iki dicetake kok apa karo sengkuasa Saka tanah. tanah. Terus lek menungso iku sering ngomong ke wong dengki, iri, terus sering adu domba. Kira-kira digawe saka tanah apa? Toko tanah apa ya, Bi? Tanah sengketa.